Nggih. Sowan kula macange Yulimbo. Sugeng dalu Mas Gading. Sehat to Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca le rawuh iki tumplek blek saoke wong tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Saking tresnane karo Mas Gading iki. Nah, luar biasa. Luar biasa pokoknya mriki, Pak. Seneng ora nek ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget kula. Nggih nyuwun tulung ibu-ibu wonten ngajengan piyambak. Menawi saged radi mundur sekedik terus mbok menawi saged lenggah terus sing wingking saged ketinggal ngaten nggih. Saged ningali leres nggih Pak Hu nggih. Nggih niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake. Muga menek-menek pas kepoyo wah ora. Lah ya mesakake sing ngisor ya, Mbak. Ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah alon-alon nggih mungkin ndak nglingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah Ra iso obah saking lepet-lepetan pengen delok Mas Gading jebul baguse ketho wis do dirasani ibu-ibu. Wih to Mas Gading jan bagus gek suarane wis apik suluke barang. Gemes ya Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwit ya Bu. Kok duwe anak to? Aja lah aku nek dijiwit semono kae ya biru erep awake. Lah iya, ane saking bombongnya saking senenge kok karo Mas Gading. Ya luar biasa ya sing nonton diane tumplek blek. Oh iya tumplek-blek. Tumplek blek. Tumplek-blek. Tumplek blek. Blek. Ora black nek black iki wadah kerupuke lho. Lah iya maksudku kuwi saking oke menika dilalah streaming nggih kathah penonton wonten Pilang Rejo Melumpuk Sedoyo wis ra ono sing absen iki carane rasulane sukses iki. Saoke wong nggih luar biasa Pak Lurah. Lan terutama sing saking Jakarta Ikatan Keluarga Pilang Rejo ya dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar. Ki bukti ya Mbak, mbok merantau tetep eling karo desane dhewe. Terus Bali rene. Bali rene ora kok mulih ya meneng ngongkang-ngongkang ora. Ana acara apa ning desa ya urun ana duit ya duitnya. Ana tenaga ya tenaganya. Buktine Mas Gading door press saoke-oke. Nggih, door press. Luar biasa. Niki nggih nganu Mbak Elisa ngaturke panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, matur sembah nuwun. Bapak Gubernur disupport menika. Nek mboten disupport mangke ndak wayange saya mengkeret saya meredup. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting wayangan. Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya Mbak, dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Kan paling akeh saka Gunung Kidul. Wis saoke wong kuwi saestu. Buktine mereka berarti semua mencintai wayang kulit, mencintai budaya. Nah, kowe urung apa bage binage apa-apa ngono lho. Kowe omong terus ora kena diselami kok. Mbah aku nek le mayang Mas Gading iki bateraiku carane biasane mung siji iki baterai papat. Pret. Lah ya mulane aku mengenggi wae wong ra entuk nggon kok ket mau. Ya saiki tak wenggon lho. Aku tak omong. Gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah ya to Mas. Ayo. Piye? Kepiye gede apa cilik? Wis manut. Aja dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Sangi. Sugeng dalu Mbak Tatin. Sak menika sampun mayang malih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Mbiyen gek cilike angger weruh wiyaga apa sinden Mas Gading langsung mlayu bragat. Isinan biyen ra nyangka babar belas nek saiki kok dadi sak mene gedene wis iso mayang. Lah ya nyuli bapake. Kowe ya tau ngedusi Mbak biyen. Wis tau. Kelingan ora Mas? Wah, kelingan ayo mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi ya tak
cilike ya ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen dik cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apane sing nggo dolanan? Ciduke iki lho, Mas. Oh, lah ra ngono. Aduh, ra. Piye lek mau ngedusi gebyur njupuk Sabun. Alah bagus saka dhuwur medhot. Aku nek ngosoki nganu kok telaten. Nek ngosoki karo ditapuki kok aku ki. Ayo ngene to. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan warna-warna. Ono iki kang saking biyen gek cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu brengose. Lah nggih. Brengos wae ora. Lah yo jenengan isin meneh iki isin meneh lho, Mbak. Kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan wis metu brengose mau lho. Ha iya lah. Madhep rene lah. Lah to. Heeh to. Ana brengose tipis-tipis. Ono. Iya. Ono sing kandel barang rambute kandel iki. Rambut iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambute kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Terus nggon kene nggon mripat jenenge apa? Alis. Terus nggon iki terus nggon kene Sorirom. Brengos. Terus yo misar lambe. Apa jenggot? Terus nggon dada. Apa ora ngerti aku? Simbar. Simbar. Simbar terus ngisore. Sore wulu cumbu. Wulu cumbu iki ngendi? Iki lho, jempol. Kok ora mampir terminal. Wis ora rasah. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Urung gelem. Rame iki nek ora rame ora apa-apa. Lah ngapa maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa? Ora iya no. Weh, ora ono sing ngerti kok. maksudnya ya gelem karo aku. Ora. Piye ta? Ya wis sanane ngono wae. Saanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki, Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah yo adoh banget. Nek ora ya ditawake ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading monggo. Monggo Bu, menika tesih legan. Bobote pira? Maksudnya kok tekan bobot? Lah yo ngono tak tawake ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono kan sing ceto to ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dhuwure 100 piro, Mas? 170. 170. Telu sekitaran semono lah. Wah, dhuwur banget. Ya. Berarti karo awak dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen jaman supet kae sadurunge supet walah isih samene saiki wis ngungkuli ya. Kandhani saiki wis ana brengose kok ya. Statuse wis cewek terus. Lho lah kepiye to? Ya wis wayahe kok ya Sas. Nah, iya. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ora kesusu kok. Kowe selak pengen nyumbang apa piye? Kok nek silak tuwa lho Sas. Ya ora apa-apa. Ini derek ndedonga kagem masyarakat Pilang Rejo. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekine. Amin. Panjang yuswa. Rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho Pak nggih. Dadi ora gontok-gontokan najan to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi dhuwit sing akeh, bali iso mulyake wargane. Amin. Ngono. Apa nek sing urung didongake? Nganu pedagang. Pedagang. Paringi laris anggone dedogongan. Amin. Apa? Dedagangan. Anggone dodolan kok. Dodolan ding. Nah. Dodol sing jemek-jemek lho. Ya ngene kan dodol tok iki dodolan. Dodolan. Dodol ora dodol. Dodolan. Lah nggih. Sing petani. Hah? Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Kulake iso murah tur didol ya laris tandurane. Terus apa neh? Sing pegawe ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing dorong duwe jodoh termasuk aku dhewe. Ndang entukno jodoh sing pas. Nek ra pas kan ndak dadak ganti to.
Kok kaya klambi wae. Apa-apa iki kudu pas. Lah iya to Mas Gading. Sowan mriki Pak Lurah, nggih, Pak Naryo lan sederek-sederek sedaya mawon. Menika mengke ngaturaken panglipur setunggal mboko setunggal. Mau sampun kathah layang-layang kangen. Saking warga mriki, saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten. Monggo Mas Gading niku banyak surat-surat dibaca. Niki kathah mbok dibantu membacakan, Mbak. Kula, Mbak. Oh iya le. Niki 3 mawon pun. Pun mboten napa 3 mawon niki. 3 mawon tok pilih sing tipis-tipis iki. Ora. Sing kandel deleh kono. Ora iki lho. Kok cuk ngono kuwi. Ra ngono kowe mbiyen ro bapake wis kaya ngono saiki genten nek Mas Gading iki sing calcul ngono lho. Iki anake mah luwih parah bang bapakne. Lah piye? Iki sakmono wis wani nek bapake gak rek jek tepo-tepo nek iki. Aku ora aku. Wis apal kok. Iki langsung dasjus. Apa kuwi? Apa-apa nek ra ngelingi mbiyen bapake ngenehi rezeki wis tak pites yo. Waduh. Sia-sia. Ayo dipites semono kuwi ya cadel tenan aku. Nggih, nika request lagu. Request lagu Saking Bapak Sumarlan, nggih. Ngesti Wiromo Bekasi. Nggih. Nderek nyekar Nyidam Sari Mawi Bowo. Bowo. Nggih, berarti mengke Nggih. kalih nyekar ki ambak mengke. Cek dibuka sik piro? 100.000 rupiah. 100.000. Laris tukang Laris manis. Laris. Lah iki nggonku kandel, Mbak. Wah, iki mateng, jan mateng iki. Nek abang iki mateng, nek biru urung. Mentah. 5. 5 Nyo sapa? titip. Oh iya, siap. Siap angger nggawa ngono siap. Iki yo gur nggawa tok kok dibagi sakmene kae yo. Minta lagu Caping Gunung Mbak Tatin, dar kowe dhewe. Ah ditek tak pek aku dhewe. Ya Wis mbok nek kowe peken. tegel sakmene kanca-kanca warga laras Tegel. ra mbok bagi ya nek tegel ya kono. Apa-apa aku tegel kok. Wingi ana kasus nek ning nggon aku kono sinden Apa? nek do mele ana duit kudune dibagi-bagi kancane gawa dhewe. Jare ra iso beol. Oh. Pengin ndi? Nggonku kono. Ora nggonamu, aku ora kok. Dadi Ora. aku tetep lancar. Kagem Simbok Sulasi Danyangan ugi kagem Bapak Lurah Bilang Rejo Bopo Sunario sak perangkatipun selamat merayakan bersih Deso Bilang Rejo mugi-mugi Deso Bilang Rejo warganipun tansah guyub rukun subur makmur adem ayem toto titi tenterem. Amin. Sehat bagas waras. Amin dari Subandi di perantauan. Ya, Amin. matur suwun Pak Subandi. Terima kasih Kang Pak Salato Subandi. Sewu. Kang Salato Sewu, yo liyane ya. Nggone Mas Gading dulu. Nanti ini aku masih satu. Oke. Ayo. Niki riyen. Ya. Yo maca, Mas. Yo. Ora meneng wae. Ayo. Yo. Saking kula Ibu Darmiati nyuwun mawar kuning kagem sedaya pamirsa. Salam budaya. Salam Eh, budaya. Buka. Nggih. Saiki transparan kok. Kepareng Lek buka nyawer iki nang dhuwur. 100.000. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Sembah Mawar Mawar kuning. kuning. Seniki wonten malih Pak Dalang minta lagu Gubuk Asmara yang menyanyikan Mbak Tatin yang boys. Welelelele. Mobloh tur aku seneng. Ya lah. Kandhane kok do ngeyel. Wes nyanyekno kabeh sewengi dari anak perantauan. Pak sama saya Hardiono. 100. Mayan. Nyo. Oke. Aku tok wis 600 iki ya. Wis, yo. Ana meneh Mas Gading itu. Tesih kathah niki. Siap. Saking paguyuban Bagas Waras. Nyuwun ning Caping Gunung Jenggleng. Lho niki ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah iya iki. Lho Tatin meneh. Iki kelakon sewengi mumpluk lambene iki. Tatin to Tatin. Kandhani big is beautiful. Apa? Big is beautiful. Eh? Hah?
Lemu ajar bahasa Inggris ki ndi? Lah apa? Bener ora? Inggris Mbok, aku cara ya ora ngerti kok. Inggris cara sentolo. Lah apa nek Big is beautiful. Hah? Beautiful. Beautiful. Kur dicepet ke. Iya ngalah. Sampai gunung pira Mas? Wah, iki sih. Dari siapa? Paguyuban Bagas Waras. Heeh. Parang nyawer 200.000. Matur sembah nuwun. Paguyuban Bagas Waras. Nggih. Niki tesenten malih, Mbak. Napa Oke. malih? Katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom padijoto bablas ladrang rujak jeruk. Saking Mbah Jo, IKPR saking Parantau. Perantauan. Niku bawa. Wah, aku rasa le maca iki. Piye? Aduh. Nah, niki. Ayo, to. Piye? Iso ora? Bawa dewa. Bawa dewe. Bawa Oh, dhewe. bawa dhewe. Nggih, Mbah. Oke. Mbah pas apa? Mas, sapa iki jenenge? Mengke saged Oh, ninggah. saking Mbah Jo. Mengke. Nggih. Transparan kita buka semuanya ya. Ya, transparan. 100 200.000. Tur nuwun. Liyane do ngitung iki. Niki tesenten malih. Wonten Tesih. sinten? Sugeng dalu bucange, nggih sugeng dalu. Kula nyuwun gending podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. No, tatin meneh. Saking Gito. Terus sinden 8 mulih wae iki yo. Totan tatin. Aku yo tak mulih wae nek ngono. Aku ora tau tawa do milih aku dhewe lho. Iya ya. Iya ya, soalnya gede dhewe aku. Dadi ketok Ya dhewe. Allah iki. Kodamu apa to jane? Nah, Kuwi do tergila-gila semua. kodame kolor ijo. Niki dari Pak Putra Dikari Gino Nggih. Bolo Dewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Gading Pawukir. Sugeng dalu, Pak De. Ye, derek mangayu bagya anggenipun Desa Pilang Rejo nglipar merti dusun. Mugi masyarakatipun tansah toto titi tentrem kerto raharjo. Amin. Wonten tali asih menika sekedik mawon kalih yuta. luar Sekedik mawon kalih yuta. Setunggal yuta kagem sederek-sederek warga laras ingkang kula tresnani. Setunggal juta kagem anak lanang Ki Gading Pawukir. Masuk Alhamdulillah. rekening, alhamdulillah. Request langgam rengu digarap langgam lajeng didangdutake. Please tolong Mbak Agnesia Nandasari. Wah, Oh, niku. kanggo akhirnya dudu Mbak Alhamdulillah. Tatin. Wis ora Mbak Tatin meneh. Tetap guyup rukun kompak solid warga laras seutuhnya sak lami-laminyo amin. Amin. Saking Putra Dikari Gino Bolodewo. Nggih, sempan won. Apa meneh Mas Iki tesenten Wah, saking isi. Mbah Warno. Warinem Dul Sumur. Dul Sumur. Nah niki terusane. Oh, ya. nggih. Ngersake lagu Podang Kuning lho, Podang Kuning meneh. Kuning Nggih. loro. Nggih. Iki pira kuwi Mas ayo? Oh, sik. 100. 250. Oh, 250. 250. Dan luar biasa. Nuwun. Piyayi kene iki nek nganu ya nyuwun lagu ya langsung cul Nggih, rawel. Langsung kula cul rawel. dongake sinten kemawon ingkang sampun request dilalah menika sampun paring rejeki mboten lokak tambah kebak paringi berkah salami-lami ya. Amin. Tikel teko engko ngenai 100 ya mulih go sak yuta ngono ya Amin. kira-kira Amin. 10 kali lipat mulih. Iya. Nah. Sapa- Monggo ingkang badhe nyawer mengki tasih wonten wekdal nika. Alah. Nek kepengin 100 dadi sak yuta monggo ya ya. Malah kaya apa. Mbak Capeng Gunung dulu ya, kita kasih Niki tesenten setunggal melih. Oh iya ya, Terakhir. sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagu Tiwul Gunung Kidul Ya. saking Bum Desma Batur Agung Lipar dengan unit usaha 1 UPK DBM 2 BMT Batur Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nggih. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iki. Ki Mbak Tatin Nah, iki. nek kuwi gawe-gawe nek sing kuwi kari dhewe gawe. Iki lho. Endi ndelok
Iki lho. Ana to. Sing nyekar Bro Pastiwi kalian Mas Gading ngono. Ora. Genah iki lho, Mbak Tatin lho. Gawe karepmu. Ben mumpluk sisan. Ya capek gunung sisa jumboh mendoakan. Apa jenenge Merti Duson mangke nglendongake nggo parian. Nggih. Nyepakake siji-siji sinden-sinden. Yo. Sapa sih? Kamu. Tatin iki lagi dadi bintange iki, role. Lagi ngerol iki. Engko rol depan. Paling banyak apa kaya banyak? Paling banyak, tak kira kaya banyak. Ya paling banyak, ya kaya banyak. Banyak nyosor sapa? Lah sapa sing gelem disosor? Dalange wae. Oh kalau ana sing aku ngono lho mburi. Sapa? Capek gunung nggih. Monggo capek gunung. Saben bengi. Oh ya encen apik tenan suarane kok ya. Apik nek Pancen suarane. Pengen tak suarane? Ora. Kono. Kayak nembang lah. Lah ya sing ngenong iki lho omong krungu Parto. nyawang kona. Awas. Ayo. Jas. Ketutupan cakap. Oh. Ya sadirene Mas, minta ketutupan porono sisan. Yen memajang mengkaro janur kuning. Iya. Kembang wae wetahan guna Oh. Karang yo pengedrame wis bagus atau terampil. Lah iya. Lah iya. Sapa ta jenenge? Oteng. Oh, Ten. Oteng. Alah, sak kelas apa ora? Sak kelas niku. Sak kelas. Oteng, jenengan kok Oteng. Oteng sapa? Asline sapa to, Mas? Ata. Oh, Ata. Ata, mulane kok Oteng. Pacita. Wes pindho wae. Pindho wae wis ora usah oke-oke. Ya. Panas udan. Wayahe, wayahe. Ah, iki Wayahe. saka kono apa kono? Kendi, ayo, ayo, ayo. Saking Coba. mereka napa mereka, Bu? Saking mereka, Agnes napa Prastiwi? Agnes. Saking Ya. bintang tamune. Kayak bintang tamu, ayo penak. Oh, iya. Sing ra penaki sing keri dhewe soalnya Wis kae sing kentekan. pojok dhewe kae lho, sing ora kepenak iki lho. Ana jangan lombok rasane tuanja. Kemen. Tonjo. Ora apa-apa. Heeh. Aku seneng mangan. Hmm. Mugi sedaya warga Pilang Reja ayem tentrem lumintu karaharjan. Amin. Amin. Diamini nggih, Bu? Nggih. Wah, jan ibu-ibu nyenengake.
Aku. Lah yo to. Ana ula Heeh, noula. ireng rupane. Waduh, Ngapa kok waduh? ora apa-apa. Ula apa ngono nek ireng ki? Ula sawa. Oh, Ula. Ndase kepiye sik kuwi ulane? Ya kaya ndekmu. Aku kira ndek ula. Lah, Ora ngingu aku. ngingu to nang omah kae. Ora. Ketoke aku tau weruh lho. Wah, dudu ula kae. Apa? Sembo liyane ya. Kadal. Ya iso kadal. Yo, ana ula. Baleni apa ora? Ora. Sebalani yo Iya. oke ora yo oke. Ana ula ireng rupane. Heeh. Mugi warga Pilang Reja lancar Rezekine. rezekine. Amin. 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 Saiki saka ngendi? Agnes napa Prastiwi? Agnes. Masih Mbak Agnes. Yo, Mbak Penggemar ya Agnes. Momet iki Ibu Prastiwi. Tiba keri. Ayo Mbak Agnes. Aku njumbul Heeh, jumbul. Bluk bluk. kok ana rontokane. Waduh, Apa wi? apa sing rontok? Rambute kula Oh lah ngono. Rambut ki ana pirang-pirang. Pirang-pirang. Perangan. Ana alis, ana Ana idep, alis, ana ana brengos, ana wi rambut apa, Nes? rambut sirah. Oh. Ayo, sirah apa? Sirah. Karbu. Aku njumbul kok ana rontokane. Heeh. Sedaya warga Pilang Reja nglipar Gunung Kidul. Heeh. Iya, apik komplit kok ya. Mugi tansah ayem tentrem gemah ripah rukun sedaya wargane. Amin. Amin. Bu, ra entuk padha lho, Bu. Ra entuk. Kok wis dienggo kabeh? Nek ngono kuwi kancamu kentekan. Oh, kabeh tok enggo Lah kok kabeh gemari Pak guyub rukun. Lah iki sing wis mikir gemari Pak. Waduh wis dienggo Agnes iki. Sing mikir Saya guyub rukun. rukun. Waduh wis nggon Agnes iki. Aja dintekke dhewe. Isih akeh. Ya, jajal engko mumet apa ora. Bu Wahyu lho wis mumet aku ngono. Ya, Mbak Riza. Nanana ku ombong. Apa? Apa? Nananaku om. Nanana ki apa? Nanana iki apa nu? Lambeku ombong. Oh, ya mbok dicethake ngono. Nah. Nanana. Lah aku ketek anane. Pak, Lambeku. Pak, Lambe. apa? Apa? Mbok dicethake lambeku ombong ngono Ya, nanana. baleni. Nggih, baleni. Kok malah diomong-omong kene ombo. Lah ya apa to Mbak iki? Oh, wis oh. Lambe apa sih kok? Mbek lambe. Lah ya, lambe sumur kae ya ombo tenan kok ya. Iya bener. Lah iya. Lambeku ombong. Gawene mecucu. Jos. Japrut. Sedaya warga Pilang Reja Heeh. manggih rahayu. Wah. Amin. Amin. Rahayu wis. Ayo Mbak Ika, ra entuk padha apa kae? Mecucu dadi rahayu. Ya. Wiyaga harap diam Iya, ya. Kak, tolong Langsung ya. Pak berasumsi. Geter ngono kok ndak kanggo. Berasumsi, jangan berasumsi yang lainnya. Kok mecucu sok menjep jar. Ayo tetep tekan ngendi-ngendi kok. Heeh, aku dhewe ya ho. Lah, kok to kandhani kok. Yau, Mbak Ika. Tuku telo. Tak kira aku live TikTok ngono e. Digawe tape. Kowe tape. Heeh. Mugi-mugi Bapak Ibu sedaya Tapene lagi jare.
Baleni nggih. Mugi-mugi Bapak Ibu sedaya sehat-sehat awake. Amin. Amin. Ya, Tak kira- Ayu. Tapi arep muni ombo-ombo awake ngono. Tak kira yo padha Riza. Awake lemah. Sapa? Sapa ayo? Kok iya, Kakean gajih. iya. Matur nuwun sedaya warga Pilang Reja. Sampun nanggap Mas Gading, sesuk nanggap malih. Amin. Kreatif iki jenenge. Kreatif. Nah, ngene, beda Ayo, cekak beda. Ibu-ibu sing telu wis do sedekap ya. Ayo. Ayo. Ya. Ya, Mami dari Mbak Neti. Mbak Neti Sulandari. Ayo. Gawe gepura Gawe kepuro. Pitulasan. dinggo pitulasan. Ah. Mugi warga Pilang Reja tansah pinaringan kasarasan. Amin. Iki lancar loh, tekan kene wis beda-beda kabeh loh. Iki tinggal Ayo. buah yo Bu Prasti. Yo mikir ya. Ayo. Ayo. Momet, ha. Rapopo? Sak-sake. Saentuk ya. Yo. Ana rondo Ora. Oh. Nah. entuk duda. Muga Pak Lurahe Pilang Reja amanah kanggo rakyat sedaya. Amin. Lah langsung lancar. Wah, Pak Uri. Salah Mbak awak dhewe Pak salah ora Mbak. dikeki. Lah ya awak dhewe ra nggo Pak Lurah kok. Mak. Pinter Mbak Wahyu. Aku tak gawe iso. Saiki Pak iso. Wis ora iso. Telat wis. Ora iso. Lah gawe bungae Pak Lurah ya. Wah, awas Pak Lurah. Ya wis rezekine dhewe-dhewe kowe wis sak ombyok ku lho. Alah iki mau dibagi ya. Ora gue aku tok. Bu Ayo, Bu, Prasti. Yo. Tinggo Pak Lurah entuk 100 lho, Bu. Lumayan, Bu. Ning Berengarjo Heeh. tuku ketan. Mboten niku ketan kok, Tok. Oh, lah. Kok diayani Atos. nesu-nesu. Ngono nesu-nesu. Karo penonton ya Karo diayani. penonton lho. Mugi Pak Lurah Sunarya pancen lomo tenan. Oh. Ya. Cair. Ngene hebat. Lho, Mak. Lancar iki loro keri. Nek urung ngenehi aku urung lomo, ya ta? Pak, Rasah Meri. isi ora, Pak? Entek po isi. Baleni kabeh nggo Pak Lurah ya. Baleni kabeh sak yogane. Nggo Pak Lurah. Baleni kabeh sak yogane. Sindene kok njuk baleni aku ya nggo Pak Lurah. Lah kok Pak Lurah tekor. Panas udan panas lengaling capek gunung. Pak, wiyagane lemes urung Lemes iki Pak. urung oleh, Pak. Marai Mary to. Nadyan wadon sarata. Ngapa kok deng? Ngambek iki. Iki demo iki piye? Pak Lurah iki lho pengendange Mas Keswan lho. Rene ngono. Tak wae. Lanang. Ayo nekat tenan nek sing ngendang iki. Nekat pokoke. Iki ana pengendang Mas. Wah, Ora pengendang mlaku-mlaku nek ora saking nekate.
Ayo. Dek Jam. Sukses, sukses. Indo mane banyu bane. Weh bojoku ye, kemelu Oh. seneng. Lumayan 50-50. Wis entek urung? Endi? 5.000 ne delekke ora go nyawer kok 5.000. 5.000 saiki. Ha iya. Pak iki 5.000 lho, Mas. Kuwi salah nyabut. Kuwi bener. Salah Nuwun. matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Kaping ngono sampun dipinangkani. Nggih, sampun. Wah, jan oke. Luar biasa. Melumpuk kabeh. Lumpuk. 5.000 Berkah barokah pokoknya. Ya. Ya paling oke 5.000-an nggonku. Hah? Sek 50.000 karo 100.000 neh ke nggonku kabeh. Nggonku 5.000 10.000. Kandhani lakone bengi iki lagi Lagi taten. Wah, iki kelebon Apa? layang lagi nih. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku wis tak waca urung ya? Urung ketoke. Sugeng dalu warga laras ugi Dik Gading nyuwun lagu Aja dibanding-bandingke. Waduh. Nggih. Saking Mbak Yustiningsih matur nuwun. Nggih. Siap. Lagu Dibuka, Eh. Mas. 100.000. Nggih. Mbak Agnes no. Serong Yuto mau Pak Oh. Putra dikari. Saiki selanjutnya kita Tampilkan dulu Iya. ya Mbak Agnes ke muka. Mbak Agnes. Nanti ketemu sama Elisa Tatin lagi. Setelah Iya. intermezzo Mbak Agnes adalah lagunya adalah Rengu. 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 Iya. Agnes dhewe. Heeh, Agnes. Yuk disepoti Mbak Agnes. Monggo spoti. Agnes ya. Kaya wong bingung. Lah iki lho, Jan. Elok. Bocah 150 suarane otar ngono lho. 150 apa? 150 punjul setetek lah. Ora ono malah. Punjul apa? Punjul apa? Punjul setetek. Punjul setetek, setitik, Setitik. Titik. setetek. Setek. Sugeng dalu Mas Sugeng Gading. dalu, Mbak Agnes. Alhamdulillah dalam menikah sangat meriah Nggih, wonten ing meriah. Pilang Rejo. Saran kalian Mbak Tatin Yes. dan Mbak Ijan. Elisa. Power suarane Mbak Agnes ki kuping song wang peng. Ayo berbeki Iya. durang. Begitu. Kan mongko mau bengi saka Pekalongan lho ya. Ora capek. Yo kan demi Demi Mas Gading tersayang. dan warga Kowe Laras. mambengi ya saka Ponorogo. Lah, Ora iya. capek. Ponorogo aku wis tos teliko. Wis kere. Nek Biasa. akeh banget ning Pekalongan adoh luwih adoh Pekalongan. Oh, iki diparingi bawane soalnya akeh Mbak Agnes 2 juta. Ya, Ya. saking Pak Tapi Putra iki Dikari. tanggung jawab. Heeh. C. Kowe mambengi nang Pekalongan dhewe to? Dewe Ya ngopo? wis saiki dhewe ya. Ge aku piye ta? Iki do ngopo? Ora oleh lingguh mo. Loh, ketno wis ngadeg 2 lagu lho, ngadeg terus. Cah loro ki akeh dhewe sakmene iki ya tadi ngadeg terus. Ngadeg terus. Oke iki piro? Lambu. Ora kena lungguh, aku yo ngadeg terus biasane yo biasa wae kok. Lah, Wong lingguh ngono kok. Biasane. oh biasa. Saiki Oh. saiki Nah, saiki lingguh aku. Oh. Tak kira ngadeg. Ora. Ya paringi bawane rengu. Heeh. Memanise merak hati Sing ngendang. Dikirim buat Ibu Panewu ya. Ya. Nggih, spesial kagem Pupanewu. Iya, Ibu yang cantik.
yang selalu ceria. Ayo kowe nembang. Oh ya. Matke duit yo. Ora ndi ra ono. Bacaane mung halos manis. Ayo kowe nggone podang kuning ra dinggo. Lah ya kuwi, lah ya aku ki sok kecampur-campur manuk barang kuwi malah dadi Oh ya ya aku sak kulino kok ya. Saking kulinane. Ra apa-apa. Campur sithik. Ganda seluas wira gane Biasane mikir tekan. Biasane Kontrol mic iki. Heeh. apa? Kontrol mic. Kontrol. Dinamika. Cok tak cekelke soal ini nih. Yo. Rina wengi mantra tapan montang manting tanjana kang masira dewang bagus gampang temen hamba Kasih salam dulu buat Pak Putra Ya. Dikari. Dikirim buat Pak Putra Dikari, semoga menikmati dan remen penggalipun. Nggih, sampun dipun pinangkani saking Pak Putra Dikari, matur nuwun. Makasih Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias menika Mas Matur sembah nuwun, Mbak Agnes. Menika mbok menawi saged nyawiji kalih kita semua di panggung Bapak Lurah ya. Nggih. Ya, Sunario. menawi wonten pangandikan terus nanti habis itu yang dinanti-nanti adalah door press. Ya. Oh nggih, niki kan sekalian minangkani Bu Darmiati Mawar Kuning. Mawar kuning nggih Sepote, untuk nggih. menghormati Pak Lurah nggih. Nggih matur nuwun 2 menit nggih. Wes maju. Ya wes. Korong menit mawon to Pak. Jenengan ki arep tak nai Ampun, spot rong kok menit. kesusu lho. Niki dikai spot mboten? Ora sah. Ora sah ya wes. Bras kaya Pak Lurah langsung. Ces. Kula tesih nggadahi tugas Napa, Pak? door press. Door press. Door press. nggih. Door press. Sisa-sisa tadi sore. Oh, ngaten. nggih. Nggih, Sisa. Nyuwun tulung nggih Bapak Ibu sing duwe kupon didelok. Kula meng bacake ping pindho nek jenengan oleh jenengan pendet teng panitia belakang clear. Nggih. Dicatet tenanan, disiapke saiki. Monggo. Dewa, Panitia? ocok-ocok. Nggih. Mbak Tatin mendet 5 lembar. Ya. Mbak Anissa mendet 4 lembar. Nggih. Oh, door press. Door press. Aku ora entuk kupon ya, Pak. Oke, sing siji kambing keri dewi. Yang hadiah utama nggih niku kambing. Hadiah utama kambing. Nggih. Monggo Mbak Tatin. Mbak Tatin 5 lembar. 5 lembar. Merem Pak, merem apa melek? Diocok-ocok. Sik. Adepe nek endi? Disiapke. Yo, ngono Bapak-bapak Kuponnya iki Satu, disiapkan. 2, 3, Iyo. 4. 5. Alah goda lho Pak. Kok dong godani aku to mbok aja ngono kuwi to. Ah.
5. Oh. Yes, aku Dibacakan. 4. Oke, Mbak Elisa ambil dulu 4 ya. 4. Kok numpuk? Siji. Loro. Numpuk 3. 4 sudah. Mbak Tatin dulu dibacakan. Siap. Hadiahnya TV. Sekarang hadiahnya TV nggih, Pak Bu. Hadiah TV. TV plat dicatat, diling-ling. Oke, saya bacakan. 0 08 8 2 5. 0825. 0825. Dicatat Pak Panitia. Catat, Diambil di nggih. belakang nggih, TV plat. Ada? Oh, Diambil di panitia, mboten mriki Mas. nggih, niki nya. Langsung panitia nggih. Niki. Terus Lanjut. hadiahnya niki napa niki Pak? TV. Setrika. Yo, Setrika. Yang kedua. Setrika. Aku sisan kabeh apa diselingi Elisa? Mbak Lisa. Yo. 1 5 6 siji 5 6 1500 sewidak enem. Ada Tapi Mbak Lisa. 1566. 1566. Enten mboten? Gosokan. Ada. gosokan Nggih, lumayan, siap Bu. Nom. Diambil di belakang. Guys, Gosokan meneh. selanjutnya gosokan meneh. Nomere 0366. 0366. 0366 monggo dipendet. Diambil di belakang. panitia di belakang clear. Lanjutnya 0 Gosokan meneh. gosokan meneh 0334. 0334. 0334 0334. diambil di belakang panggung. Terus ceret. Pak, apa namanya? ceret. Di cerete. Lagi. Wah, nek aku ceret yo hadiahe aku. Aku wedhus. Oke. 2302. 2302. Ono ora? Enek ora enek pokoknya nenten Tak buri. jupuk teleh mburi nggih. Termos. Termos 0309. 0309. Diambil di belakang. Termos. Termos lagi. Oke, termos lagi. 0829. 0829. Terima kasih. Diambil di belakang. Terus pinten nih. Lho engko luwih saka 10 iki ya. 2398. 2398. Ya, yang ketinggalan bisa lihat live streaming diundur ke dikit. 2398. Satu lagi. Apa iki hadiahnya? Apa Pak? Niku ora ketok. Raket oh dibungkus ya. Ini sewah nih. Oke. 0367. 0367. 0367. Muga-muga entuk gek entek ya. Maneman nek Cik. Terus kipas angin. Entek Pak, ampun telas Pak. Telah. Tasih mboten. Kok enteke wektu Mas. Weduse kapan weduse? Mengko. Oh, mengko. TP plate wonten nggih. Pun, songo Wedhus. niki wau. Wedhus. Kapan Pak? Jenengan ki get-geti masa sakniki oleh Niki wedhus. sing entuk wedhus. Yakin? Yakin Pak? Tahun kelahiranku. 19. Ini ora 19. 77. 1977. Oh, Konten diambil di belakang. Ngapus. entuk wedhus. Wedhus. Ayan. Isih pira, Pak? 1977 kapat kambing. Dapat wedhus. Isih pira niki? Wedhus. Wedhus. Bah, 5 lagi, tinggal 5 lagi nggih. 5 lagi. Selesai. Monggo, monggo. Mas Gading ambil lah. Mas Gading ambil 5 ya. Yo, ambil 5. Nanti tak kasih aku tak bacain. 5. Ya. Udah ora Satu. sida wayangan, 5 lagi rampung. 2, 2. 3, 4. Yang merasa 5. merasa Oke. punya nomor menghubungi panitia di belakang clear.
Sudah. Dah. Nyasa. Yo, selanjutnya. Yuk. 1961. 1961. Selanjutnya 1107. 1107. Oke, selanjutnya. Yo. 1468. 1468 Kelamet, Pak. 1468. 0452. 0452. Terakhir. 0748. 0748. Jam tangan rolet. Wah, elok. 0748 sinten menika ingkang angsal. Monggo menghubungi panitia kemawon. Panitia. Matur nuwun nggih, ini kelebihan 2 menit ternyata 4 menit. Enggak apa-apa, Enggak apa-apa, santai Pak. saja, Pak. Matur nuwun, terima kasih. Sembah Jenengan nuwun. ajeng ten pundi? Nyanyi Nyanyi riyen. riyen kok, Juk. Mriki, Pak, ten tengah, Pak. Nggo. Nyo napa lagune, Pak? Lali janjine. Lali janjine. Lali janjine. Gandeng aku ora iso Spesial. nyanyi tak ngompahi wae. Hah? Gandeng ora iso nyanyi ngompahi. Oh, langgit Oh, titip ya. toh, titip. Siap. Saged mawon. Saged tau Mas Dal? Saged. Oh, Nggih. kula kesupen pindah malih. Kula netepi darmaning tiyang sepuh Pak Seno Nggih. Nugroho. Kala rumiyin weling dateng kula. Mas Lurah, sok nek anakku iso ndalang tanggapen. Alhamdulillah dalu menika kula pun nanggap Mas Gading Pawukin. Caripun Pak Lurah, nggih. Muga-muga nek masyarakat Pilangrejo seneng sesuk nanggap meneh. Amin. Ngoten mawon Mas Gading matur Nggih, nuwun. Pak Lurah matur sembah nuwun. Nggih, Pak. Ampun lali jare Pen lali nek titip yo titip. Nek nyanyi Mosok dhewe. ditagih. Titip kok. Mengko ndak lali janjine. Aja lali janjine. Nah, nggih. Oh, nggih. Padha ya Pak. Lah Matur nuwun, nggih, alhamdulillah. Pak. Nggih, berkah barokah. Laris Laris, manis laris, pilis-pilis laris, laris. pilis-pilis. Pilis-pilis. Tukon bobok, tukon pilis. laris. Laris. Niki masuk lagi Oh nggih, sinten? request lagu dari Sri Sunarto IKPR Gubuk Asmoro. Nggih, Gubuk siap. Asmoro. Lali janjine bersama Mbak Ika Suhesti dan Bu Neti Sulandari. Yo, Oke, maju yo. sekalian. Yo. Ayo, Mae. Di Spoti Sepate kuwi mah nggih, Mas. Sekalian. Langsung. Anu apa? Oh, mawar kuning. Mawar kuning. Ya, iya. nggih, monggo Spoti. Ya. Nggih. Nggih. Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mbak Mas Rika Gading. dan Bu Neti. Iya, selamat malam. Selamat malam. Ibu Neti apa Mae? Mae. Oh, sing positif. Sing positif. Positif Mae. Oh lah iya, biasanya Mae kok terus ibuke. Lah nggih. Enek ngundang aku piye? Tante, Kakak. oh kakak. Kakak, Main ketok ya. nom. Ayo. Ayo. Kakak tua ya. Kakak tua. Ora apa-apa Nek jangan ngundang ngomong. Mbak Tatin piye? Mbok De. Siwo. Ora. Siwo. Sapa? Mbah. Oh si Mbak. Ora apa-apa tak Mbak berkahi, tak berkahi le. Ah iya. Nggih, Mbah. Kewek men ya. Nggih. Pamundutan Pak Lurah. Lurah. Lali janjine komplit sak bawane sekong Pak Geter. Oh, anggitane Pak Geter iki. Dibaleni, didudah meneh. Oh. Ya giliran ya. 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 Dina Minggu kang tak anti Wes. siji ya. Kowe loro, Bu Neti loro. Dina Jebul mong lali
Mbak Tatin siji wae. Spesial yang belum maju dua-dua. Anane picerasa maya Mae pintar golek alasan ngander ander angaduka keren. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.